Cynthia. Sugeng dalu dulur-dulur ketos saking wetenganipun kembali hadir Yogi Nada kagem panjenengan semuanya. Menampilkan artis-artis penyanyi, ada Mbak Feby, ada Mbak Cynthia, menghibur warga masyarakat Ngeranti, Ketos, dan sekitarnya. Asoy pade, ae, ae, ae. Ibu bungaku, yen aku dadi mitra. Aja lungguh sing ngenteni tepuk tangan lagi do lungguh nek urung tepuk tangan rasa lungguh.